Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala innamat takhattum min dunillahi awthanam mawaddata bainikum fil hayatid dunya. Summa yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'di wa yal'anu ba'dukum ba'da. Wa ma'wakumun nar wa ma lakum min nasirin. Fa'amana lahu Lutu wa qala inni muhajirun ila rabbi innahu huwal azizul hakim. Wa qala lan dawuh sapa Nabi Ibrahim, Ibrahimu tegese Nabi Ibrahim. Dawuh teng tiang-tiang kafir. Ngendikane Nabi Ibrahim utai rumuse Nabi Ibrahim ngendikaken innamat takhastum angin pesdine ngalap sira kabeh atau mengangkat sira kabeh min dunilai sanging saliyane Allah. Kowe ngangkat ausanan ing pira-pira berhala mbok dadekno pangeran, manane tak buduna. Tegese nyembah sira kabeh ing ausan. Wa ma tema iku masdariyatun iku masing dadekno ditakwil master. Utawa alat nggo nakwil master. Wong kafir nyembah liyane Allah iku mergo mawat data beniku mok krana saling sayang antar mereka atau saling seneng antar sira kabeh. Utawi mawaddata iku khabaru inna, iku dadi khabari inna, maksudnya qiraah napa. Inna mattakhattum min dunila ausanam mawaddatu bainikum, iku krana seneng sira kabeh. Dados Imam Suyuti milih pertama nu qiraah mawaddatu bainikum dados napa khabar. Nah qiraah kita napa mawaddata bainikum. Wala kiro atin nasbilan yang ngatasi kiro ah nasab kados kira iki to mawat dabe benikum utawi mawat data benikum mafulun lah iku dadi maful lah. Wa mau tema iku kafatun iku masing kafah sing nyegah sangka amali inna. Nggih kafatun iku masing nyegah sangka amali inna kados ini inna zaidan ko imun tapi nak disukani ma dadi inna ma zaidun ko imun pokoknya inna ora sukses ngamal. Ora sukses dadi nahu yo kados urip ana sukses ana penghalang napa penghalang napa sukses dadi inna zaidan kok imun tapi nek kepen inna gak ngamal tambah imma inna mazidun kok imun al makna uti maknane iku ngene tawaddatum tegese saling seneng sira kabeh ala ibadatih ing atase nyembah autan fil hayati dunya ing dalam penguripan dunya. Sumayu mal kiamat di mongkonuli ing dalam dino kiamat ya kuru saling ngafir no sawo ba'dukum sebagian siro kabeh bibadin kelawan sebagian sing liya. Manane ya tabarra'u tegese lebaran atau cuci tangan sopo al-qodatu para pemimpin minal adba'i sangking piro-piro pengikut. Wail anulan laknati sopo ba'dukum sebagian siro kabeh ba'dun yang sebagian. Maknane yal anu tegese maksudna sapa alat bau pira-pira pengikut al-qodata ing pemimpin. Wa ma'wakumun nar, te panggonan sira kabeh. Cek sing anut, cek sing di anut. Masyirukum tegese panggonan sira kabeh jami'an khalis kabeh niku anarun neraka. Wa malakum lan ora ana iku kedhe sira kabeh min nasirina uta wong sing nulung. Manane nulung mani inat sing iso menghalangi kabeh utawa nolak kabeh minha saking nar. Fa'amana mongko dadi iman dadi percaya lagu maring sinten Ibrahim. Sedekah tegese benerno Ibrahim ing Nabi Ibrahim. Sapa Lut Nabi Lut. Ketika Nabi Ibrahim dakwah termasuk orang pertama sing percaya Nabi Lut. Wa wa Nabi Lut ku ibnu akhihi, anake dulure Nabi Lut, anake dulure Nabi Ibrahim rupane Harun Harun. Dados termasuk nabi yang mengalami dua periode dua nabi angkatannya Nabi Ibrahim. Yo wonten Nabi Ibrahim, wonten Nabi sinten? Lho. Selain mengke putrane nggih dadi nabi. Wa qala lan dawuh sapa Nabi Ibrahim, Ibrahimu Ibrahim dawuh inni muhajirun ila rabbi. Inni sak temene ingsun muhajirun iku wong sing hijrah. Ming kaumi saking kaum ingsun, ingsun hijrah atau pindah ila rabbi menuju maring pangeran ingsun. Manane menuju pangeran ila haitsu amaroni rabbi. Tumeka yen to perintah ning ingsun sapa Rabbi pangeran ingsun. Dadi iki secara bahasa oleh wong muni aku pindah ning pangeran, maknane pindah ning tempat sing digangken napa? Pangeran. Ora kok pindah ning pangeran goleki pangeran mboten pindah tempat sing digangken pangeran. Jenenge ilahai su amaroni Rabbi. Wa hajar lan ninggal sapa Nabi Ibrahim kaum aku ing kaume Nabi Ibrahim.
Wajar lan pindah sopan Nabi Ibrahim min sawadil Iraki sanging kawasan Irak pindah ila Syamil maring Syam. Ya, di Palestina, Palestina utawa Israel. Innahu sa'atmuna Allah wa ya Allah wa ala zizu dat sing menangan fi mulkihi ing dalam kerajaan Allah. Al-Hakimu tundar sing bijak fi sunihi ing dalam tindak lampai Allah. Wa wahab nalan paring ingsun lahu maring Nabi Ibrahim bata Ismaila sausia tak paringi anak kang jenenge Ismail, tak paringi Ishaq ing Ishaq. Wa yakubalan yo tak kei Yakub bata Ishaq sausia Ishaq. Ngene ku Yakub bin Ishaq bin apa? Ibrahim ning ngene apa Yakub bin Ishaq bin Ibrahim. Wa ja'alna lan gawe sapa ingsun apa fi dzurriyati ing dalam anak turune Nabi Ibrahim tak gawe anubuwata ing dadi nabi. Mulane fakulul anbiya'i mongko tiskabiane nabi kabeh bada Ibrahim masa usia Nabi Ibrahim iku ming dzurriyati iku setengah sanging turunane Ibrahim. Angger nabi bar Ibrahim mesti turunane Ibrahim. Wal kitab lan tak kei ing kitab bi maknal kutubi lan nganggo maknane pira-pira kitab. Maknane kitab ku akeh ayat Taurat tegese Taurat wal Injil lan Injil wa Zabur lan Zabur wal Furqan lan kitab Quran. Wa atena lan paring ingsun ing Ibrahim ajrohu ing ganjaran Nabi Ibrahim untuk balesan Ibrahim tak paringi fitunya ing dalam zaman ning dunya. Ibrahim ketika ning dunya tak wales apik. Wa wa utawi al ajru iku atsanaul hasanu. Iku pemujian al hasanu kang apik. Nabi Ibrahim satu-satunya nabi sing wong Islam ya muji, wong Yahudi ya muji, wong Nasrani jenenge muji. Mulane akeh wong Nasrani jeneng Abraham. Mergo kagum kalian sami Nabi sinten? Ibrahim. Wong Hindu Budu jenenge Brahmana. Mergo kagum mek Nabi sinten? Ibrahim. Wong Islam jenenge Ibrahim. Dadi satu-satunya nabi sing semua agama itu memuja. Wa wa ta'al ajru wa tsanaul hasanu. Iku pengalaman sing apik fi kulli ahli al-adyani ing dalem sekabiane ahli agama. Jadi satu-satunya nabi sing semua agama itu napa memuji. Jadi nabi sinten Ibrahim. Wong Kristen nggih kata jeneng Abraham, wong Islam nggih kata, wong Buddha, Hindu nggih kata, wong Yahudi nggih napa kata. Wa innahu lan sak temen Nabi Ibrahim fil akhirati lam akhirati lam minas sholihin. Ini tengah-tengah sangke wong sing saleh-saleh kabeh. Manane alladzina tegese wong akeh lagum kang iku tetep kedhi alladzina. Ad-darajat uta ibro-bro derajat utawa derajat napa derajat nomor menen Jawa nggih pangkat ya al-ula kang luhur ad-darajat alladzina rabbana wa ngake lagum kang tetep kedhi ulaika ad-darajat uta ibro-bro derajat al-ula kang luhur mon kula terang nggih nabi niki diapal lho niki mengke nek ampun surat ar-rum berarti mon mon sislikur dereng nggih buat nek surat ar-rum dereng napa iki mon nggih. Wes lek bang mosok. Berarti wis khatam bersis gitu. Sekendi selikur wis mlebu swarga wis. Mun kula terangno ya. Jadi kula suwun ayat niki termasuk sing kudu apal ya. Misale ora apal lafate gak apal maknane. Dados Nabi Ibrahim gadah rumus wong kafir itu nganti jadi kafir itu mergo toleransi sesama kafir fil hayatid dunya. Eling-eling tenan ya. Kalau termasuk wong sing fanatik banget ke ayat ini ambek rumus niki. Wong kafir itu ngantos kafir mergo duwe fanatik kekawanan atau pertemanan fil hayatid dunya. Tapi kok nak ning akhirat mereka saling mengkafirkan, saling melaknati antar teman mereka zaman fit dunia, zaman ing dalam dunia. Mau ucap kelirian, zaman kudu apal tenan, to ati apal neng utek apal. Artinya ngeten. Kulo niku berkali-kali itikaf teng Masjid Kudus, ya beberapa kali lah kulo itikaf teng Masjid Kudus. Ziarah sedelok nak itikaf teng Masjid Lamin, kok itikaf teng Masjid itu mujmalah. Kecualian kok sampai anak neng kuburan suwi bareng neng Masjid. Jadi, ini aku rapati di guru wale ini kok ngeten ya termasuk kramate atau mukjizati agama Islam ini aku mulai ini aku ada perang Sayyidina Ali dan Muawiyah itu perang Bani Abbasiyah kalian Bani Umayyah itu terus racocok terus saiki teng Syria yang Islam pemberontak sampai sing pro Hafidz Asad gitu kok. Tapi wong Islam ku perang kaya apa? Niku pangerane tetep sitok. Ngene ku la ilaha illallah Muhammad. Sehingga perperangan ini tidak mengganggu tauhid.
iku kramate Islam. Mestine nak perang terus kecewa. Berhubung pangeran nama Allah ke musuhku, aku tak orang nganggo pangeran Allah. Jadi wong kudu kadang-kadang ngerti mukjizat Islam. Kowe aja men ngeluh koyo wong ora tau ngaji. Islam mbok Islam kok perang terus iki apa-apanan. Oke, secara syariat itu salah. Islam mbok Islam kok perang terus iki apa-apanan. Tapi di balik itu ada mukjizat. Logikane wong perang ra cocok kan misale Mustafa milih pangerane Allah berhubung ora cocok wis pangeran ora Allah wae. Tak golek pangeran liya. Mergo nek aku nyembah Allah ora padha mbek kowe. Tapi ndak. Wong Islam tetep iman mbek Allah senajan to antar mereka ora cocok. Iku beda mbek wong kafir. Padha-padha kafir mergo demi mawat data bainikum fil hayatid. Mulane potensine wong kafir murtad tu tinggi sekali. Anggere ora cocok komunitas, rata-rata mlebu Islam. Tapi nek wong Islam ora cocok komunitas tetep Islam. Jadi wong kudu ngerti keramate tiyang nopo Islam. Mulai dhisik iku ana Sayyidina Ali perang mbek Sayyidina Muawiyah. Kok orang rusak Islam nganti saiki? Yo ora ana pangeran debutan. Padahal pangerane wae musuhe ya to. Santri mbek santri tukaran, sitok maca Hizib Nasr, si sitok maca Hizib Nasr. Barang si sitok melarang tak pasut mau dadi melarat. Disembadani aku mbek pangeran. Lho sing melarat yang muni ngono. Aku dicoba melarat, dhuwur derajatku timbang sing kedunyan koyo dekne. Lho padha-padha nyebut Allah, padha-padha nyebut sarungku kaya gede ngono. Kaya gede nak sambat mbek kula ngono. Aku jadi kayak gede, anggar uang lu khasut, kayak cilik lu khasut. Muka bagi kayak gede, cari duit apa, mobil apa. Cari sih kayak cilik tak tahu ingon. Cara jenengan sebut di kayak gede. Ah, itu serawat di pangeran, itu serawat hisap deh. Yo kok podo-podo nyebut? Oh, penak tau orang jadi orang Islam. Mana gua gedeng jenengan teman-teman yo raiso. Perkara ini andalan ya Allah, andalanku. Mereka kita itu iman, itu iman sing ora krono mawat data bainikum fil hayati dunia. Iman kita iman sing permanen. Orang mergo toleransi pertemanan. Di paribasane kowe ra cocok mek kaya apa ra tau ngoreksi imanmu. Iku sirine kenapa kula salat tu sering makmum. Tak tunjukno ning pangeran. Semene tak sing imami sing cocok, ora cocok lah gelem makmum. Nek takoki pangeran, kalau kira cocok kok makmum bentuk loyalitas kula mbek jenengan iki. Ora cocok kok anut demi jenengan. Cocok koyo kowe ora cocok terus mau makmum. Markai jenengan. Apa meneh mesti diubah bareng tambah markai. Markai wong ora rodur jenengan apa? Mbener ngeling. Dadi ayat ini kebanggaan kula. Kula percaya Islam dijogo ila yaumil. Kayak apa Islam perang zaman Sayyidina Ali bin Muawiyah? Kayak apa Bani Abbas dengan Bani Umayyah? Kayak apa dinasti Seljuk, dinasti Mamalik sampai zaman ponakan Genghis Khan do masuk Islam? Kayak apa perangnya Arya Penangsang bin Sutawijaya tadi Wijaya sing mesti Arya Penangsang. Sing dulur mengko sing sapa sing dulur iki? Sing aku tumbak ki pleret iki lho, pleret kene kok tau mateni sapa? Arya Penangsang. Mulane normale kula mbek wong kene gelo normale wong pergi. Babak kula itu cek keluarga Sunan Kudus. Nah, Sunan Kudus dukung Arya Penangsang sing dipateni. Mestine kula mbek Mustofa ku gedeng mestine. Normale. Mergo buyutku di suduk karo tombak ki pleret mestine. Nah, mesti wong saiki mulya kula kan kaya kaya wong dolen kula gedingi kaum lemah. Mulane kula niku tenang nggih, kula niku sering iktikaf bolak-balik. Cek hebat Islam. Jadi mulane iki kowe nak darani apa kudu azza dari kula suwun sing seneng kula. Ki nak wiridan Asmaul Husna kuat nemeni az-zahir. Allah niku zat sing zahir. Sing gampang banget dikenali hakik. Ki jaman muni ya mujib bae perkara ning kakean karep. Nggih wiridan sing bater ya mujib, ya mujib. Zat sing nyembadani dunya. Ya Razzaq zat sing maringi. Iku yo apik tapi ora wali, ngono apik tapi ora wali. Nek wong wali tenan wiridan paling dhuwur ya zahir dat sing banget jelas. Saking jelas e musa wae ngakon. Yaiku koyo siji ditambah siji ku loro. Rektor Al-Azhar muni siji tambah siji yo loro. Wong ning sarkem ning doli yo muni loro. Mergo banget dhuhire. Nek siji tambah siji loro. Nganti wong saleh sing ra saleh jawabane padha.
Dalam hal ini melalui Nabi ngendikan mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah wa in zana wa in saraka. Ayo sudah kok takoki pengenane sapa? Allah. Wong sing cek profesi macam-macam. Wis ah sing mantan-mantan niku. Mbok takoki pangeran sapa? Allah. Koruptor sing mendekam-dekam niku mbok takoki pangeranane sapa? Jawabane Imam Masjid Haram mbek wong sing ora tau salat asal Islam. Padha muni sinten? Allah. Mulane kadang Nabi ngendikan mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah kadang ngendikan wa in zana wa in saraka. Perkara ini jelas e bener Islam sing roh ra wong pinter tok. Lonte wae roh, copet wae. Koyok siji tambah siji loro, profesor yang muni loro. Lho sing ora tau sekolah yang muni loro saking dohire. Saking napa? Ya mulane wiridan sekali-kali muni napa? Ya to. Ya mulane Imam Sibawai mlebu swarga iku di antara sebabe dekne berpendapat Allahu a'raful ma'arif. Ma'rifat ma'rifat isi ma'rifat iku lafat Allah. Mergo maknane ma'rifat iku barang sing dikenal. Lah a'raful ma'arif sing barang paling gampang dikenal iku Allah. Mulane Imam Sibawai wong amin ngaji Zaidun qa'imun ra'a itu Zaidan marortu Zaidin murite janggal mbune swarga piye wong ora tau muni subhanallah alhamdulillah men fa'ala yaqulu fa'lan wa ma fa'lan bariku nasara yasuru nasron unsur ratan susah murite iki guruku iki swarga ta ora wong ora tau istighosah niki paham ge wong ora tau napa istighosah ternyata muridnya dipeni aku mlebu swarga mergo aku berpendapat Allahu a'raful ma'rif. Allah itu ma'rifat, ma'rifate isim ma'rifat. Nen wong ra kenal Allah cek banget. Mulane maro'a itu syai'an illa wa qad ra'aitu wa haqqa jarat yang tak sop aku ra ndelok sesuatu kecuali melihat Allah sebelum sesuatu itu. Misalnya kowe wong ayu musnah kowe wali lho ya ora. Mesti ora nafsu sik. Wong kok ayu ning ngono, mesti ra iso gawe dhewe nek ayu. Mesti sing gawe Allah. Terus gak sawet nang ngono. Paham nang ngono tenan lho ya. Lagi nak dibujuk elek apa ngono? Wong kok elek e ora. Mesti sing gawe apa? Nak karepe mesti mau elek. Iku mar'a itu se'an illa wara'a itu wa ana apa? Qabla. Pak, bro saking dohire Allah, saking napa? Mulane dongane hikam ilahi ke faistadalu bika wa anta dzahir. Bagaimana saya mencari-cari Anda? Wong Anda ini zat sing paling dzahir. Cek ngenya e wong kok golek jenengan, jenengan dzahir kok tak tak boleh. Nah, mulane wong iku wiridan ya kadang-kadang sing banter muni ya zahir, dak sing banget perpelane banget jelas. Saking jelas sih cocok ra cocok ngakoni kaya wong Islam. Wong Islam Syria ya perang. Kita NU mbek ormas liya kadang ya ra cocok. Sitok milih A, sitok milih B. Pengenane ya padha-padha kok. Oh. Beda pilkada ya pengenane tetep apa. Sing dukung iki istighosah, sing dukung iki nggih istighosah. Podho-podho jak tulung. Allah. Soal apa milih ndi ku hak Allah. Wong ora melok pilkada tapi mesti ono sing dipilih. Tapi kan sing dukung A yo milih istighosah nyebut namanya Allah, musuhe nyebut. Iku ora ono terus sentimen, berhubung njuk tulung Allah, aku gengsi ya tak njuk tulung liyane iku ora ono. Mergo wong Islam iku imane ora mawat data bainikum fil hayati. Dadi eling-eling ora ben buswarku. Kuwi bangga. Mane kula nutuk aran kowe kowe ora pati wani. Iku nak nganti ngandal Allah, aku yo ngandal Allah jebule apa belo dikne mergo lama lemah. Kula asline nggih gelo Pak Mustofa. Kok mateni buyut-buyut kula. Jare Arya penaksang ditum suduk piye yo, tumbak ki pleret. Terus ususe apa? Brodo. Napa ya kurang ngajar Mustofa iku. Jangan-jangan dikne turunane iku kan yo. Mereka punya kulau namanya Hafsah niku binti Maksum, bin Soleh, bin Asnawi sepuh kudus niku. Rian punya kulau niku dukung nopo Arya Penangsang, mereka nopo sari. Punya Mustafa mesti orang itu. Nah mestinya kulau bin Mustafa itu musuhan mesti ini. Yo tenan, yo tenan. Tapi serang ngono-ngono nang saya kira podo-podo seneng tafsir jalan. Yo mesti. Iman ya orang iman toleransi, tapi iman berdasar hak. Ya mau sudes ya muni pangeran Allah, lonte maling copet ya muni sing pangeran iku. Padha-padha disatukan kalimat la ilaha illallah. Kok aneh agama Islam kok aneh.
pinter mek ra pinter padha-padha nyembah Allah. Mergo apa? Allah iku adzahir banget jelas. Koyok profesor yo muni 1 tambah 1 2, SD cah TK yo muni 2. Mergo banget zahir. Paham ge banget. Mulane Allah sifatnya apa? Adzahir banget jelas. Ani nak dulu ngaco suwi-suwi, awal gak ngejelas. Om buk gule ingat tinggal di pulau. Lainnya cari fikam. Mono wong gak dulu ngapain pintu. Cek nemen ni. Dulu ngapain pintu, foto karo kau ngeleng no awal bolak balik. Wong buk eleng no ini urung lali kau sebeleng nemen. Mana kau coba niru Gus Bagus Pak? Kau jarang dulu ngomah kompor apa yoku. Mulanya cara makom fikam. Wa inna ma yunak baguman ya juzu alihil ikhfa. Sing kena dileng no, sing mungkin lali. Mulane kula niku termasuk kriminal. Kula niku tawaf teng Ka'bah yakin anu yakin. Donga teng Multazam menen ning tawaf pertama, bareng kedua pe donga nang ora wani. Gusti anjenengan ijek eling kok kula donga melek ngenyek jenengan terus mungkin. Ketiga ya pe donga kula roh cara syariat tu ape donga. Angger eling. Jenengan terus eling to aku. Ya mungkin. Akhire tiap ning arepe Multazam ngono tok. Jenengan terus eling to terus mungkin. Lha iku donga apa? Mulane kula yo ngrasa kriminal. Korban hikam malah. Jadi kriminalnya mau ngalim itu cek korban hikam. Mereka cara hikam dia jeniru wali-wali sing nak dungo bisa. Mereka wali-wali duwe kesimpulan sing perlu dihiling no, wong sing mungkin lali. Wa inna mayunabau man sing yajuzu alihil ikhfa sing mungkin dihiling no, sing mungkin lali. Nak datat tak mungkin lali ya rasa bu ilang. Jadi kena dungo ya Allah, kados wingi. Tapi kan kurang ajar to dungo kok ngono iku terus piye. Apa menan aku entek sithik item wis kacau. Wah. Tapi ada orang tertentu. Aja kowe lho, nek kowe kan niru-nirunan. Nek kowe kan asli. Ada orang tertentu yang punya rasa dengan Tuhan seperti itu enggak bisa kamu salahkan. Saya ulang lagi ya. Ada orang tertentu sing muamalah mbek pangeran punya rasa seperti itu dan gak gawe-gawe asli. Kowe ora kena mbok salahno kados kula niku asli, maksudnya wis asli tenan. Kok bolak-balik nang Multazam lho. Kurang keren nek Multazam. Angger ape donga. Ya Allah kok. Kok donga malah jenengan atus eling muter. Akhire malah lucu kan. Kan malah bid'ah kan mosok donga kok. Jenengan atus eling iku kalimat apa? Tapi saya enggak bisa memaksa hati saya ketika itu isekku mbek pangeran seperti itu. Brontoku mbek pangeran seperti itu. Mau apa? Malaikat rawani nyalano kula menjen aku ditebir pangeran ngono ape opo? Nah, tapi sampean makome ra ngono kok ibu-ibu ngono wae yo. Khurafat iku bid'ah yo. Ora kelase kok dikelas. Dikelas kok. Mulane akeh ulama sing pas usul dungane mau ilahi anta anta wa ana ana anta yo anta wa ana yo apa-apa nang jajal bingung jenengan nggih jenengan kula nggih kula jenengan nggih jenengan kula iku hadis kok jenengan nggih jenengan kula piye jajal mergo apa nerangno iku wis kangelan hubungane ndekne mbek pangeran akhire pokoke kula nggih kula jenengan nggih jenengan kula nggih kula jenengan ora dianggap mu'i langsung fatwa aliran sesat. Jadi wong itu kudu ngaji dan ngerti logika-logikane wong alim, wong usul. Termasuk kebanggaan kula teng Islam. Kowe oleh cara syariat nyesali wong Islam, mbek Islam kok perang. Syria perang, Ali Muawiyah perang. Oleh, kowe wong syariat oleh, tukaran kowe elek, bentrok kowe elek. Tapi ku nunjukno mukjizate Islam. Koyok ngono perang kok pangerane tetap Allah. Ora ana sekte Anglikan, sekte Roma, Kristen Ortodok, Kristen ndak ada. Islam tetap la ilaha illallah Muhammadur Musrata toko koyo apa? Iki mukjizat Islam senajan to kita menyesali anane konflik. Tapi mbok yo sekali-kali iku ono hikmah. Kiai-kiai mulai dhisik tukaran, Islam ya baik-baik saja. Mergo Islam dijogo pengen kiai itu tukaran wae Islam laku, meneh rukun. Tukaran wae. Nah, gak kondang tapi Islam. Babah kumlo ya di partai ini Babah Mustafa mau nanti sejarah mau coba Arjo penasaran partai ini mas sudah bisa ya saya ini kayak pelarat ini gimana mas ya pas pelarat dia kan mesti nih gitu coba kayak pelarat saya ini mata ini keluar ya iso tetap Israel tenan. Tapi ya sejuta ya rano kok
Iku pangeran. Di pangeran jogo agomo iku ora nganggo ikhtiare manusa. Kaya apa kita takutkan dari konflik? Kalau konflik nanti terjadi ini orang nanti lupa Allah. Nyatane ndak. Kayak apa konflik Islam zaman dinasti Seljuk, dinasti Mamalik, dinasti Bahauddin Walad Timur Leng ini sampai era Wali Songo tukaran kelompoknya Sunan Kudus sampai kelompok Isinten Sunan Kalijogo. Kalijogo jadi ini dukung siapa? Mesti tahu juga ya? Sunan Kudus dukung siapa? Arya Penang. Urung jari ini tukaran Sunan Kudus siapa? Sing duwe kepulan doi. Sinten? Sariden. Kalau nak mau sejarah ngono iku mbahku amen kalah perkarane syariat. Tapi menang alim. Piye-piye kula kok menang alim tapi tak tukaran ora tau menang. Ya akhirnya keterusan saiki kula nu kasil ngalim tapi tak golek dhuwit ora pati iso. Lah kok yo ora di dhuwit padha wae. Kok kotok-tok ngono ae to bae. Eling-eling ya. Dadi kula suwun sekali-kali nak tahajud ini jenengan sing seneng pengira. Termasuk senang pikiran ya Allah matur nuwun agama niki jenengan jagi bahkan dalam kondisi terburuk yaiku Syria perang Irak ku salah se perang Sayyid Husain dibunuh ning Karbala bariku ana pembantaian massal mulai era sampai Ahmad bin Isa Al-Muhajir pindah teng Yaman Yaman ya ana pembantaian sampai saiki. Oke kita anti perang kita anti kekerasan tapi mbok yo kuwi menyisakan ilmu, nah itu nunjukno mujizat Islam. Iku agama Islam ngalami ngono tetep dijogo Allah Subhanahu wa taala. Mergo imane wong Islam ora mawat data bainikum fil hayatid dunya. Imane iman permanen. Ya imane iman apa? Permanen. Imane iman sing adz-dzahir, mergo banget jelasé benerin apa? Allah. Mane eling-eling ya dadi kula suwun sangat sekali-kali nak wiridan iku ngumakno sisi Allah napa Allah. Jadi kula gak ada makalah sampai kula figura. Sampai kula boten sombong kula nate nyipi rumah kula figura kula niku. Ditulis teng alam yang sangat terhormat. Niku figura kula niku tak tulis kaifa yuzaru mayyat haluka ya rabbi wa anta dzahir bal anta adharu min kulli dzahir. Bagaimana mungkin seseorang bisa dimengerti kalau dia tidak ngerti engkau ya Allah. Wong anta iku adz-dzahir jenengan zat sing paling bal anta adharu min kulli. Lho mesti ketok. Misalnya sampean ngeten, kula delok Gunung Merapi. Kula delok watu gedhe. Wis ketok watu gedhe iku barang mati, ora mungkin duwe ikhtiar. Nek ora mungkin duwe ikhtiar berarti ora mungkin mewujudkan dirinya sen. Mesti langsung eling berarti sing gawe roh langit, mas yo gubedi gagal, tetep ketok gobloke, tetep ketok benda mati ini. Benda mati ra mungkin menciptakan dirinya sen. Matahari, mas yo canggih yo ngono, jebule yo mau ngalor ngidul ngetan ngulon ngono terus. Cara milah yo mau kesel pensiun, ora ono sing gaji. Yo ora. Berhubung dekne digawe yo nu. Artinya makanya bener cara wong tasawuf maro'a itu syai'an illa wa ra'aitu waha qabla. Cara kitab hikam saya tidak pernah melihat sesuatu kecuali sebelum itu sudah melihat Allah. Mergo Allah itu ad. Tapi nak ngono wali tenang. Senajan to kadang-kadang ya diduno diunggahno perkara ini bariku kasus meneh kok wali meneh diduno meneh diunggahno. Tapi nak kowe urung mlebu dadi ora tau diduno. Ya wis nang isor panjenengan kowe. Nang isor. Wong nak wiridane cek ya mujib ya mujib. Ya mujibat da'awat. Ayo tunggu-tunggu ni gaya gaya ya musibah ta'awat wa qadiyal hajat ya wajib. Kalau ni aku makomnya pun buat tenang. Kalau ni aku ya kadang-kadang rok dungo ni aku ya Allah. Ni aku sepuro gusti gaya ni aku sepuro. Wong tak amen nyifati jenengan sing terkait kepentingannya piyambak. Kapan dek ni dadi wali nyifati jenengan sing terkait adz-dzahir. Ni aku jenengan sepuro. Jadi kalau muni amin ben musibah ta'awat wa amin sepuro. Aku aneh ngono amin mikir awake. Jadi aminnya maknanya beda. Amin pulau itu amin ngenyek, ini amin beda wae perkara. Itu cara hikam masalah. Ya kowe aja geman anut kula dosa kowe. Tapi aja geman nyalahno. Walet. Itu tadi makom hikam. Tapi asal isek ya wa inna ma yunabbahu man yajuzu alil ikhfa sing oleh dielingno iku zat sing mungkin. Lah dongam dhisik ku apa cek eling to ora?
Terus lah kok boleh nomen? Terus dia misalnya bawa ini Mustafa, kalau dungo orang ya disebadani Gus, mau ben rokok kemawulok, ya ben nanti sebadani lah, oh betul ngoten kan ya lagi. Ada gaya mau engkek, ada kan sok. Wah aku dungo orang pun disebadani itu dulul ubudiyah, ben ngetok no in aku jadi kau. Terus tak pasal, ya semoga mukor ada sebadani tenang. Ah orang ngono Gus maksudnya orang ngono. Gue rasa sok sufi biasa lah. Itu orang kulus pokoknya sampean makomnya dungo ya dungo. Engkau nganti ngalami kondisi tertentu, kue makomnya kaya hikam, ya terpaksa anut hikam. Tapi sing ora gaya-gayaan memang wis seperti itu, napa? Kata sono wali tak koi, kue tahu tuaf neng Ka'bah, gak kena opo. Ka'bah yang tuaf neng aku. Ini ngomong wali-wali melete. Lah kena opo? Mergo fa'innal Ka'bah kiblatul muslimin, wa qalbul mu'min kiblatul wah. Iya sih. Ka'bah itu terima kiblat wong Islam, tapi akhirnya wong mukmin ku kiblat Allah. Mergo mahallu nadzirillah wa qalbul mukmin. Ku at-taqwa hauna. Pangeran ngono ning ati, wa qurrabbaka fi nafsik. Fal qalbu mahallu dzikrillah. Wal Ka'bah mu mahallu tawafil muslim. Tapi koyo ngono gendeng ya aliran sesat. Tapi nak sing ngendikan wali yo barno makome. Makome ngono. Kemilai di, jadi wali buat jadi orang gendeng, apa jadi orang goblok? Milai anut mohon dia gampang dia. Tapi itu ilmu. Kalau balik malah, kalau aku bangga, kalau be Islam tak ngame. Kalau aku mau coba sejarah kata, kayak apa Islam terjadi trauma ketika perang Jamal antara Sayyidah Aisyah dan Sayyidina Ali, perang Siffin antara Sayyidina Ali dan Sayyidina Muawiyah. Tragedi Karbala, tragedi pembunuhan terhadap ulama era Khalifah Sinten Mak. Makmun, kayak apa? Tragedi pembantiannya Saddam terhadap Islam Kurdi. Tragedi Saddam dihukum gantung sampai saiki tragedi Hafidz Assad di Syria. Apa ada yang mereka ganti Tuhan? Mergo Tuhannya milik musuhnya? Enggak ada. Karena zaman mereka iman bukan mawat data bainikum fil hayati dunya. Bukan iman yang karena toleransi pertemanan tapi iman permanen sing adzahir. Mergo iman nak Allah napa? Adzahir. Paham ya? Ayo muni paham ben aku seneng apa paham ya? Paham ya. Sopo ora paham lah muni napa? Paham. Seneng ngopi guru ibadah ya pokoke napa? Ya di bang jujur mangkelor atok. Atok bodoni to rong. Gae. Mboten jareng sofa mboten. Mboten. Ya dadi Allah napa? Az-zahir. Mulane disebut wal awwalu wal akhiru wadz-zahiru wal batin. Jadi dohir itu termasuk sifatnya Allah yang dikenal oleh kita. Lari Imam Sibawe senajan namen moco sorob nasoro yan suru nasron doro bayar ribu. Sampai murid itu janggal itu tahu swargo, tahu rawong, orang tahu istighosahan. Tapi merbu swargo, mergo berpendapat Allahu a'raful. Sajane normalnya kan sesuatu yang paling mudah kita kenal kan domir mutakallim, anak saya. Setelah saya, anta, kamu. Karena orang ketika bilang saya, pasti dia kenal dirinya. Makanya isim ma'rifat itu satu domir. Ya domir paling ma'rifat adalah anak saya. Itu umumnya semua orang nahwu bilang gitu. Tapi Imam Sibawai secara mengejutkan ketika ditanya ma'raful ma'arif, isim ma'rifat diantara isim ma'rifat 6 paling ma'rifat itu apa? Jawab Imam Sibawai, Allahu a'raful ma'arif. Jadi orang muni anak, tapi muni apa? Allahu a'raful ma'arif. Akhirnya malah dikne min ahlil. Saya ini sampai aku tidak ajar, gampang aku tarik niru. Mohon gus pulau niru, Allahu a'raful swarga. Tapi mpo aku niru baik sing asli bo, podo bo raro. Jadi aku sing aku raro, niru baik asli bu, podo bang. Jadi niru barang apa kita tetap nopo? Yakin ya, mau niru barang apa? Niru wong bu swarga akhirnya melok nopo? Swarga. Mengani rasul lewat siratul mustaqim bermawan. Kau nak sing liwat niku skenario ini wes dalane licin sih digantoli kok ngisor. Niku potensi cobloknya itu oh tinggi sekali, sangat-sangat tinggi. Jadi wes licin iku ahad du minas saf wa adaku minas syarok. Gambarane Shiratal Mustaqim enak menjajal. Ahad du minas saf wa adaku minas syarok. Luwe tajam timbang pedang, luwe cilik timbang rambut. Terus Mustafa gwedhi lemot liwat. Lu wis ngono cek digantoli, mesko ngisor ku cek digantoli. Sing jantoli semangat ora kok. Ceblok terus kira-kira. Tapi nek wong saleh iku kalbar kil khotib, koyo kilat.
ber. Jadi gak ngliwati iku. Diterbang nopo napa? Pengenan. Mane barang ning swarga ditakoki, kowe ora neraka gak aku gak ero. Kowe ora hisab gak ero. Kowe ora sing gak ero. Kok terbang ber. Kal berarti khotib koyo gila. Tapi nak sing liwat iki wis riskan. Tapi itu gak pilihan utama, ada pilihan kowe terbang. Sing ngongkon liwat sapa? Sing terbang mau sing makome wis mau sing yo mau sing wis kelas agohir lho. Dadi kula suwun nggih sampeyan ngaji kula, kula ora kok soal aliman mboten ya. Wong iku aja sampe ora ngaji mbek ulama. Kula nggih beberapa kali ditamoni tamu. Gus, saya menerangkan hadis mangkola la ilaha illallah wa dakhala jannah wa in zana wa in sarqa. Malah saya dituduh seakan-akan saya melegalkan zina. Bahwa zina itu tidak apa-apa asal melafatkan kalimat takkan dan iku wong geget. Hadis iku ora ana kaitane mbek zina ndak apa-apa. Hadis iku kaitane kebenaran Allah itu kebenaran absolut. Koyok siji tambah siji ku loro, profesor yo muni loro, wong SD yo muni. Koyok la ilaha illallah wong Islam soleh, rektor Al-Azhar, Imam Masjid Haram yo muni pangeran iku Allah. Wong Islam sing tau maling yo muni. Paham ya? Mergo apa kok ora padha? Mergo apa kok ora beda? Karena banget do. Paham ya? Mergo banget. Ciri utama barang dhuwur adalah sing ikrar wong pinter yo ikrar, wong bodho nggih napa? Ikrar saking dhuwur. Napa saking dhuwur. Paham ya? Terus kula suwun sanget. Lah nek Islam wis ngoten niku mbok saling perang, saling hujat, saling rasani tetep imane la ilaha illallah Muhammadur. Tapi nek imane tiang-tiang kafir ku boten. Aku nak ora melok Kristen Katolik enggak boleh hidup di Italia. Aku nak ora melok Anglikan, ora oleh urip ning Inggris. Aku nak ora melok Kristen Ortodok, ora oleh urip ning Palestina. Semua ini kan berdasar pertemanan. Beda pertemanan terus milih ideologi yang berbeda. Nah, Islam mboten kok ora cocok. Ya kiai piye aja sering tukaran. Sing kiai iki yo maca hizib, sing iku yo maca padha-padha muni ya Allah unsurni ya Allah tolong saya wong kok didolimi kiai niku sing iki yo muni ya Allah tolong iki kan padha tukarane kok sing disebut ora kok terus sitok ya Darmo gandul kuwi dadi ora ono dadi ora cocok lain tetep padha mergo imane ora pertemanan ora mawaddatan binikum fil hayat pun nggih mantep nggih supaya kula suwun ya. Sekali-kali sampean jadi wong Islam sing waras sing bener nggih. Mbok yo bangga mek kramate Islam mukjizate napa? Islam. Islam dijogo pangeran bahkan saat umat Islam saling konflik, saling bentrok. Meskipun kita menyalahkan, tentu kita menyalahkan bentrok itu, tentu kita menyalahkan. Tapi mbok yo oh, ngakoni sisi-sisi mukjizate napa? Islam. Ya mukjizate Allah tengene napa? Islam. Jadi ku tetap solid iman la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Wani kula suwun sanget ya. Kadang-kadang Nabi ngendikan ya umul qauma aqra'uhum li kitabillah fa in kanu fil qira'ati sawa'an fa afqahuhum fa in kanu fil fiqhi sawa'an fa asalun sing apike dadi imam sing paling wacanane Quran bener. Oke, itu standar. Kalau macane Quran padha bener sing paling berhak jadi imam sing paling ahli fiqih. Nak fiqihnya sama sing paling berhak jadi imam sing paling itu ya dawuhe Nabi. Tapi kalau itu terlalu kamu paksakan, nanti pilih-pilih. Aku di imami Mustafa ra gelem, wong alim aku. Mustafa bareng tak imami aku ra gelem, tua aku Mas Alim Gus Pak, ayo repot. Jare anake wakif, ya bener pe alim apal Quran, tapi mbah-mbah ra wakif, pe penenggene pendatang bar. Itu yang ngendikane Nabi, tapi Nabi yang ngendikan sallu khalfa kulli barrin wa fajirin. Kowe iku salato cek imame saleh, cek imame fasik. Sebagian riwayat sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Iku sirine kenapa kula sering makmum. Ben wong roh. Nak ilmu hadis ora sitok kudu imam ideal. Imam ideal mari geger. Kados nang desa-desa. Nang masjid Naruan wakife buyut-buyut kula. Kula iki sering makmum. Padahal nang jenenge masjide kang jenenge buyut kula. Iku lho tak omongi wong-wong, Gus sakjane jenengan imam, semono syarat hafid alim anake waris. Ya kuwi ling-iling anak Kanjeng Nabi ya dawuh kowe makmum sapa wae asal mendirikan la ilaha illallah. Sehingga kita enggak perlu di aliran sing aneh-aneh. Dan setahu saya orang-orang soleh udah biasa jadi napa mak?
Mergo kebenaran sejati ku ya ngene ku wae. Abu Hurairah nu nate makmum hajat. Ibnu Umar ge sering makmum pemimpin-pemimpin sing dolen. Mergo salat iku mesti baiknya. Mbok diimami sapa wae mesti baik. Ya tentu asal sah ya, asal memenuhi standar sah. Karena barang baik itu siapapun sing mimpin ya tetep paham ya? Artinya kebenaran absolut itu wong soleh yang ngakoni, wong dolim kalau mau kebenaran absolut si cita apa si ciloro, rektor yang muni loro wong bodoh yang muni apa? Jadi lengi-lengi, ciri utama kebenaran absolut adalah diakui oleh siapa nah Islam nasibnya mau ngotong ini Allah itu adharu mingkuli dohir Allah itu begitu jelas dibanding kejelasan sesuatu apa itu orang bahasa ini masih baik apa? Allahu a'raful ma'am pun kalau terus no, ya. Secara sosial Nabi Ibrahim itu riyen yang urip teng sawadil Irak terus pindah teng Syam terus gak ada murid ponakan ya gini sinten Nabi lo terus Nabi Ibrahim gak ada anak Ismail sang ibu sinten Hajar sinten ibu sinten Hajar terus sangking ibu Sarah dia anak sinten Ishak dia anak sinten Yakub, sing disebut Yakobus. Yakob dia anak sinten? Nabi Yusuf, sinten? Yusuf. Yusuf dia dulur Yahuda. Mulane wong Yahudi ku mengagumi Nabi Ibrahim mergo Yahuda, ben Yakob, ben Ishak, ben Ibrahim. Mulane wong Yahudi yo ngeklaim Ibrahim jare sinten? Yahudi. Mergo mbah-mbahe Yahudi. Paham ya? Kena apa wong Yahudi bagaimana Nabi Ibrahim mergo Nabi yang Yahudi ku inti sabar apa? Yahuda, ben Yakob, ben Ishak, bin Ibrahim. Mulane Nabi Ibrahim dipuji semua agama. Mergo nyongkone wong Nasrani ana Brahman, Brahmana, nyongkone wong Yahudi, Ibrahim mergo nglairno sapa Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Nabi Ibrahim di mana Nabi Ismail terus teng Palestina, terus cilik dibeto teng pundi? Teng Mekah. Ambek ibuke sinten? Hajar. Mulane ngeten nggih dawuhe guru-guru kula, termasuk dawuhe Mbah Mun, dawuhe bapak kula. Pangeran dene Nabi Muhammad wis unik. Unike ngeten, nek aki-akian nabi wong Yahudi mbok wong Islam nabine akeh ndi? Akeh Yahudi. Mergo Nabi Yusuf wis nabi, Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Iku ibu Sarah, ibu sinten? Saiki sing nganggo jeneng Sarah iku bunyai apa wong Yahudi? Yahudi ke jeneng-jeneng teng Inggris teng apa artis-artis ayo jenenge sinten? Sarah. Bodong. Meskipun tentu semua nabi ini tidak Yahudi, tentu. Ini kan mau cerita bahwa Nabi Ibrahim itu mendapat pujian menurut semua apa? Agama. Tak terangno kenapa demikian. Bareng Nabi Ibrahim pindah mbek sinten? Hajar mbek Ismail teng pundi? Mekah. Niku delalah jis pangeran kersane ngoten. Bangun Ka'bah niku Ibrahim kan pun sepo, Ismail si anak-anak. Niku ngidai watu iso watune penyet pancen keramat. Untung penyet, mung ora penyet yo nyoro tenan. Ternyata penyete watu dadi sejarah. Wolak-wali zaman anggere nabi kok turunane Nabi Ibrahim tapi sangka sinten? Sarah sangka sinten? Sarah gini apa Yusuf bin Yakub bin Ishak bareng Madinah, Madinah bukan Mekah. Madinah itu daerah ahli kitab. Ono isu nak Muhammad itu nabi. Protes wong Madinah. Kok iso nabi itu turunane sapa? Dekne iku sapa? Wong Arab itu beduwi-beduwi gobloke ra karuan. Ujug-ujug ono padha-padha nabi pantese kita mergo turunan Nabi Ibrahim. Mergo nasabe terlacak. Nasabe napa? Terlacak. Akhire Allah duka. Dukane Allah terus nerangno, Muhammad iku ora kok wong Arab. Muhammad iku turunan Palestina, turunan sinten? Ibrahim. Kowe nek ora percaya delok Ka'bah fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim. Yaiku ning gone Ka'bah ana jejak kaki Ibrahim. Artinya Ibrahim pernah berdomisili di Mekah. Terus nglairno sinten? Ismail. Ismail nglairno Nabi terus sak terusé nganti tok Adnan, Sayyid Adnan nglairno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane ku pintere berjanji. Mulane wong santri dokon maca berjanji. Mergo berjanji sing aran wong alim. Problem utama Muhammad ini nasabe ra jelas cara wong ya budi. Mulane ulama memperjelas nasabe Nabi Muhammad. Mulane wa ba'du fa'qulu huwa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib.
Thalib wasmuhu Syaibatul Hamdi Humidat Fisaluhu Saniyah. Iku mergo ini masalah kalau kita ndak nerangkan nasabe Nabi. Akhirnya terus sak teruse wa adnanu bila raibin inda dawil umumin nasabiyah ila dhabihi Ismail anisbatuhu wa Muhammad. Mergo masalah utama Nabi Muhammad dicurigai nasabe utuk sapa kok ngaku Nabi padahal aturan yang Taurat Injil nak jenenge Nabi kudu turunan Terus akhirnya kelacak terus diterang sama Allah fihi ayatum bayinatum maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana nabiy. Amin. Lah saiki wong wis ora iso do ngaji. Mengger haji tok maqam Ibrahim sementing salat sementing donga. Lha iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Oke salat ku ya sunat wong jelas wa taqidu mim maqami Ibrahim napa musalla. Tapi kowe aja salat tok ya mikir nak pijakane kaki Ibrahim iki dadi ayatum bayinat. Yaiku gara-gara Nabi Ibrahim ngidakno kaki ning makam Ibrahim watu ambles. Terus dadi bukti nak Ibrahim pernah hidup di Mekah. Terus dadi bukti nak Muhammad berarti turunan Ibrahim. Terus dadi bukti nak Muhammad yo nabi mergo turunane nabi. Paham ya? Lan disebut fihi ayatum bayinat iki bukti sing jelas. Rupa-rupane apa makamu itu. Paham ya, mulanya ujuamen nuruti nafsu. Tok Ka'bah semangat itu, tok makom Ibrahim semangat itu. Pangeran buat bagai ku kapan? Memikir awam. Dan kalau tok makom Ibrahim itu, aku mau sidik. Ya Allah, arihi ayatikal kubro. Hada pakomu kholili ka Ibrahim nasyadu anahu sakana kada wa kada. Kalau saat ini bersaksi Ibrahim nate mriki. Sebab ini juga ada anak Ismail, ada anak Nabit. Tujuhnya Ismail suku Jurhub. Terus dia turunan kok Adnan, Adnan dari kidok Nabi Muhammad. Mun kula Gusti randonga kata-kata. Pokoke kula nyuwun alim kula barokah kangge umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun kula donga ora apa-apa. Donga suka kula ora bakat suka. Donga melarat ya ora potongan melarat. Jadi wis pokoke. Ya wis ora tuh, wis suka ora potongan melarat yo. Ora potongan ndak sesuai catatane jenengan ora bokas bakas lan apa Gusti. Nah kowe kan ora, barang dicatet tuh karemu otak dek. Gusti nak catetan kula melarat paringi sugih. Tak catetan sugih ben tetep. Malaikat tukang nyatet sing gelem genti sapa. Wong kecangkeman sampean donga ora tau mikir Islam. Sekarwan ma ibadul qaulu ladaiya. Catet ditok ya ngono kok. Wis ngrevisi. Boyo ora usah kecangkeman donga wis wae robana dina bedunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adzabannar itu sapu jagat. Jebule maknane hasanah ke marat luwe apik nek sugih pola ya wis marat terus ngono kae kok repot. Mergo catetane nek sugih pola koyo salah bae. Melarat seneng jamaah bareng sugih pola. Kaya malah suul khotimah pe gelem. Boten kok nggih sugih kok iso khotimah. Pangeran Bam tapi boko jalan. Mau iseng apa urip ku. Wis pokoke donga nek Kanjeng Nabi susah apa kok robana dina bedunya. Asana apalane ya penak. Dari bahasa Masari tak kok ijazah donga iki cung. Mbah lah kok anggere wong ijazah padha sapu jagat. Batin kuwi mergo ora sarasem ijazah barang kok Allah. Lah anggere wong njaluk nek dongane beda-beda kan sesuai ilmu ning tek. Sak top-top kiai paling didonga kan mau 100, dan sak juta kabeh ijazah ben ketok bito dikek bito-bito sesuk kan stoke kan. Ah daripada entek sas. Mbah ijazah robana atina sengora sesuk kabeh. Kok sami, Mbah? Sapu jagat. Rasane iki tak tiru. Spangel. Iki kula suwun sanget ya. Terus fihi ayatum mulane sinten kula niku kagum tenan mbek sing aran sinten. Barjani ini, Ja'far al-Barjani ini alim-alim tiyang. Terus zaman itu ini alim-alim tiyang. Mulanya dia ini ngarang Barjani langsung wa ba'du fa'akul wa Muhammad bin Abdillah. Wong Yahudi ra iso ngingkar, ya mergo ning Mekah ana babu Bani Syaibah. Napa babu Bani? Iku gak lain adalah nama Abdul Muthalib. Wa ba'du fa'akul wa Muhammad bin Abdillah bin Abdil. Terus wasmuhu Syaibatul Hamdi. Mulanya ning ngene Mekah ana jenenge babu Bani napa? Syaibah. Ora iso dipungkiri. Wong roh kabeh nek Adnan iku duriya Ibrahim lewat sinten? Hajar. Wong yo kudu percaya nek Mekah tau diinjak Ibrahim gara-gara ana
batu makom Ibrahim yaiku watu sing riyen dinggih bangun apa Ka'bah dinggih pijakan. Dalah niku kok penyet, muga ora penyet ya ora ono. Lha iku mulane ciri utama wong kramat, iku nek pas salat nganti penyet. Kowe sing penyet kan sak jajare tok. Iku mergo murah. Mergo napa? Murah. Mulane Sunan Bonang darani kramat, mergo pas sujudan Sunan Bonang iku napa? Penyet. Watune napa? Penyet. Mulane ketes kok bengi tajud, nek penyet berarti kramat. Nek urung ya urung. Kayak Diponegoro, lha iku kramat. Mergo dekne pas perjanjian napa? Mamuk nyengkerem napa? Kursi ku bekas tangane, iku kramat. Ya tes ae mbok dalu. Engko ora mbok ukir. Terus critane anak putumu iki hasil apa? Kramat. Wah, engko kramiku mbok tata terus Mustofa crito. Gus nggih kula pun penyet. Tapi mampu le, Mas. Penyet ukiran mbek penyet napa? Kramat. Wani kula suwun nggih donga nggih donga tapi hae pangeran niku nggih dijauhke. Piye-piye makom Ibrahim ku bukti nak Nabi Ibrahim nate teng Mekah. Nak nate Mekah berarti ninggal zuriat teng kena apa kok bukti ninggal zuriat? Mergo Nabi Ibrahim ngendikan inni askantu min zuriati biwadin ghairi dzar'in inda baitikal muharram. Artine bukti nak Ibrahim anak putune ditinggal teng pundi? Mekah. Nggih niku Nabi sinten? Ismail, mana jenengan ngalim terus ngerti. Jadi ayat itu gue bantah tuduhan Yahudi nak Muhammad itu orang duwe nasab. Akhirnya Allah nerang nak Rasulullah Muhammad itu kaguan nopo nasab. Mergo Ibrahim nate teng Mekah, wonten makom nopo Ibrahim. Terus kan terus ono pertanyaan, jangan-jangan setelah itu dia pulang anaknya dijak pulang ke Putih Palis? Anggapan itu ya salah karena Nabi Ibrahim ngendikan ini askantu min zuriyati biwadin, saya menempatkan askantu fi'il muta'addi berarti ini askantu saya menempatkan menjadi makan menjadi tempat yaitu Ismail tak dakok teng Ka'bah itu disebut biwadin khairi dzar'in inda baitikal Muhammad. Faham ya jelas ya. Terus waswon sampean niku ya muni Allah adzahir nak nyifati nabi ge banget jelas disebut napa lam yakunil ladina kafaru min ahlil kitab wal musyriki namun fakina hatta ta'tiyahumul bayyina. Wong Yahudi wong Nasrani ora bakal tercerabut dari akar keyahudian dan akar kenasronian hatta ta'tiyahumul bayyina, sehingga datang sebuah bayyina. Bayyina kebenaran sejati yang begitu jelas. Siapa itu? Rasulun minallah yatslu suhufam mutahhar. Jadi ciri utama mukmin sing roh kebenaran itu sejati, bener-bener welo-welo. Adharu min samsi dhahir, lebih jelas ketimbang jelasnya mata. Iku sapa? Rasulun minallah yatslu suhufam mutahhar. Terus fiha kutubum qayyimah. Semenjak ana Rasulullah terus wong Yahudi tercerai. Terus sebagian jadi masuk nopo Islam. Lainnya ciri utama kebenaran itu diimani secara jelas. Kita sebut nopo al-bayyinah. Bayyinah itu sopo Rasulun minallah yatlu suhufam mutoh. Kemudian kalau terus nang. Wadkur luton. Wadkuran ini ngau sira kabeh luton ing Nabi Lut isqala nalikane dawuh sapa Nabi Lut di kaumihi maring kaum Nabi Lut. A innakum terus penyakit kelainan seks sejenis niku mun kunane kuno Nabi Lut niku nduwe problem kaum ini seneng napa sejenis. Terus sakniki lho tengene Belanda teng Jerman mereka meminta legalnya kawin napa? Kawin napa? Sejenis. Wayu ngeri. Terus Quran nyritakno barang niku mesti fakta sosial ya, mesti napa fakta napa? Sosial. Ainaku menata setrone sira kabeh pitahki hamzaini kelawan nakikno hamzah loro wa tasilisani atilan asil hamzah kedua. Wa idkhali alif yang mengatakan alif bina umat antara ini hamzatin ala wajah ini ngatasi wajah loro fil maudhi ini dalam panggungan loro latak tu naik tina nekani sirokabe al-fahishata ing barang elek manani adebaro rijali itu kesih dubure wong lanang wa iku diperilaku elek sing masa bako kang ora disi iku mengi sirokabe biakan fahisha sopo min ahad din wong swiji minal alamina sangisa alam kabeh ya ilin si tegesi menuso wal jini lan jin kue diperilaku menyimpang sing raono pemulane ya pertemulane kue. Lain nganti saya ingin ana wong ngono berarti kaum Nabi Lut melok kedusan mergo sebagai nopo pemula sing lakoni sodomi nopo sodomi.
Aina aku menonton sedunia sirakabe ulah tak tunai kini nekani sirakabe arijala yang biro prawong lanang. Kau iku kok kepingin nembek bodoh jenis. Waktu atau unalan begal sirakabe asabila ing dalan. Etori kolmar roti tekse dalan wong sing liwat. Bifilikum sebab oleh ngelakoni sirakabe al-fahisyah tak ing barang sing jorok, sing elek. Biman klan wong yang meru kang liwat sopaman bikum kelaman sirakabe. Dene ana cah ganteng liwat kuwi diperkosa, sing cawedok ya merkosa cawedok, sing lanang merkosa calanang. Kok selek-elek wong. Fataroka mongko akhire ninggal sapa anasu manusa almamarro ing liwat dikum lan sira kabeh. Wa ta'tuna lan nglakoni sira kabeh fina dikum ing dalem tempat perkumpulan sira kabeh, ae mutahaddatsikum, tegese ben jagungan sira kabeh, kenekane almungkaro ing barang mungkar. Manane mungkar temrike ifilal fahsyati, tegese nglakoni barang elek. Manane ba'dikum yaiku nglakoni sapa sebagian sira kabeh dibatin lan sebagian sira kabeh. Kalau wonten sing maca fa'ala nglakoni al fahsyata ing kewean sapa ba'dikum napa dibatin sami mawon iki. Fama kana mengkora ono iku jawab fama kana mengkora ono iku jawab apa mihi iku dadi jawabe kaum Nabi Lut apa ila angkol kecuali engkau ngucap sapa kaum Lutin ikhtina ana kana sira na ing kita bi ada bila kan siksane Allah ing kun talam ono sira kabeh minasodikina sira ing kun talam ono sira minasodikina setengah sang sing bener kabeh istiqbaqi dalika ing dalam nganggep ngene kuwi lha wa ana ladza lan sak temne siksa munazilun tumurun tumurun bina ngene iki difa'ilihi ya Bifa ini klan wong sing lakoni dalik. Jadi kalau nunggu tentang agung kita pulau nih gorian bomu orang gue elek orang. Kalau nunggu ada tafsir sawi ini, wonten sing cetakan Beirut, wonten sing cetakan macam-macam. Tepan sing cetakan ini lagi masalah. Tapi ada masalah kita apa di bang masalah sing moco. Mungkin masalah kita apa bisa iso dianalisis nah, masalah sing moco nih. Tulisannya bener di waktu itu salah wanal adab lan tak temene siksa iku nazirun tumurun bifa ilihi betul nun ya fa bifa ilihi kelawan wong sing lakoni napa dari kala dawuh sapa wa ta kala dawuh sapa nabi lut roh hidup era insun unsur kula tu nulungi panjenengan insun bitah kiki kaulin apa kaulin wonten ya ibu ten ngger kula boten nenten parah Bitah kiki kau di, wonder sih, wonder nanti ya, nopo wonder sih, wonder ya ini. Bitah kiki kau di, kelawan nakit nopo pengucapan insun, di inzalil adab sih dalam bakal turunin nopo sikso. Jadi nabi ibu tiparang, gusti sikso tenang gusti, nak nganti buat tenua keluar aku percaya, kau kan pernah ancam wonder nopo. Lain kiai masuk nopo, kadang-kadang kau pengen tenang, mungkin cara dia buat mandi gusti. Padahal kanjeng Nabi tidak pasutan antar orang Islam kanjeng Nabi kepinginnya buat nopo mandi, mereka saling mandoroti tiang nopo. Nah, tapi nak kenemenan dia maslahatnya nopo mandi. Nak kenemenan oleh banyak kiai maslahatnya dipasut nopo mandi. Tapi nak rakan teman-teman yang muka-muka di pari jin nopo tobat ya Allah mati kau mi pakin narum nopo layalan. Mana kalau nopo jadi orang ngalim kadang dia bingung kadang nak orang ngelajar orang ngalim gue pengen masuk no pengen kapok tapi kadang dia lingkup mati kanjeng Nabi kok. Kok tak masuk memelarat terus melarat terus melarat TV mana kan dia bingung sebar no mawar guys pokoknya pengiran sih menghukumi Robin Surnis Ben alal kom yang atas si kaum al musyidin akan rusak kafe ayil asina di sengang maksiat kafe terus biit yani rijali oleh maksiat kelawan negani nopo wong lanang ya bodoh tau wedo ini disebut itu mergo kasus ekstrimnya itu rijal gitu tapi sebenarnya dalam teori itu pakai sama. Kalau rijal haram mendatangi rijal, maka nisa atau lesbian ya haram mendatangi nama nisa. Itu dokumen itu jadi goblok. Berhubung di Quran yang diharamkan hanya rijal mendatangi rijal, yang diharamkan Quran lelaki mendatangi lelaki. Enggak ada diskusi di Quran perempuan mendatangi nama. Ya ada goblok bareng. Kasus ini mempunyai terang. Menganalisis Quran itu ada ilmu usul fikih. Namanya usul apa? Jadi kalau Quran menyebut itu sebagian contoh, tapi yang lainnya akan masuk jika ilatnya sama. Misalnya Quran ngendikan fala takul lahuma uffin. Kowe aja geman ngomong ning wong tuamu uffin, hus. Terus kowe muni ngene, Gus wong aku muni kakeane jancuk. Berarti gak haram, yang diharamkan kan muni hus. Nah jancuk kan gak ono Qurane. Goblok apa gendeng? Kowe aja geman muni kewan iki halal, ngene Quran ra ono. Lah nek muni ngono padha karo muni janji ora apa-apa mergo ning Quran kok sing diharamno fala taqullahuma ufin sing ora oleh kuhus nak janji oleh gedeng tak geblek mboten sampean jawab gedeng apa geblek gendeng kok geblek centeng
gedek ya gebleng ya. Ya ya wis pokoke ngene kok. Quran iku biasa anggar nyebut ya ba'dul amsila. Saiki sampean tak bedheki meneh. Kula wingi nyontokno sore-sore, innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman. Innama ya'kuluna fi butunihim. Orang yang memakan hartanya anak yatim secara zalim iku mlebu neraka. Terus kowe mrene ngene, kula ora mangan kok, sing tak colong sepeda motor tak dol ora tak pangan. Sing haram ning Quran nak ya'kulun mangan, iki yasriku nyolong. Ya goblok. Iku atuh gale misale dadi kiai cung, jogeman lho ya. Demek-demek cang itu. Mboten demek, Mbah, kula ambung. Lho ya malah kok demek wae haram kok malah. Nambung. Paham nggih? Dadi wong kudu mikir, terus napa? Hukume Quran itu mesti wonten apa? Kias. Wonten apa? Kias. Kias. Eling-eling ya. Hukume Allah mesti wonten apa? Kias. Kias. Kias itu padha mek matis. Contohnya malih nak sampean kurang akeh. Mun cukup nyoto lur, jogeman lho kemuni. Anggur Quran ra ngaramno berarti halal. Berhubung kewan iki ra ono ning Quran. Halal. Iku ngajak goblok kita kandhani. Nah nuruti ngono berarti falatakullahumma ufin sing haram mok muni hus muni kakeane. Halal, mergo ning Quran ra ono harame kakek. Yo iku nak ajak goblok aja ajak aja. Kowe goblok kuwi wis masalah bagi Islam kok malah ajak. Tak contohno meneh masalah fikih. Wong ngawin mbah ambek putune oleh to ora? Gak oleh kan? Ngawin bulek mbek ponakan oleh to ora? Bareng lho maksudnya, bulek mbek rabi ponakane. Padahal ning Quran sing ana wa antas ma'u bainal ukhtain, sing ra oleh ngumpulo kakak beradik. Mbak mbok rabi, adik mbok rabi, fi nikahin wahid lho, fi waktin. Ning Quran mau nyebut ngono to. Lah kenapa Quran kok menyebut kowe jogeman ngawini mbak mbek adike sak bareng? Mergo Quran bayangno wong ya waras. Mestine ya haram juga ngawini mbah mbek putu, tapi kan ora kebayang, mbah umur 80 tahun, putune 17 tahun kok wayah bareng. Kowe iso bayangno ngrabi bae umur 70 ya putune umur 17. Terus Allah ngendikan ngene, Mustofa ke jogeman bae mbok rabi putune mbok rabi. Mesti ke protes, Gusti kula mboten waras tas putih. Mosok wong 70 tahun tak kumpulo 17. Mulane Allah ora bakal, mergo anggar wong waras ora bakal mempoligami mbah plus sing mungkin mbak ayu mbak adik, mergo mbak ayune ya menteri swayu, adike ya ayu, terus kowe bingung. Terus akhirnya milih adike, wayu mbak ayu. Gusti mugo bareng sepundi. Lah akhirnya terus diharamno wa antas mau benal ukhte. Sing disebut yo mau ikut to, tapi liyane yo haram. Ojo kok sithik-sithik muni anggar kok ana ning Quran yo. Halal. Berarti bulek mbek ponakan. Halal. Mergo ning Quran mau benal iku goblok apa gendeng? Gendeng mbek napa? Goblok. Awas. Ora tak aku mrene donya akhirat. Biar ngeceblok ning neraka. Mulane kula dhe saran, anak iso aja liwat Shiratal Mustaqim terbang ae. Tapi nek ake milih liwat ya jajal. Nek ceblok ya aja watu-watu. Mana kula niku ya wong nak ora ngerti ulumul Quran ora usah kecangkeman. Ngaji ulumul Quran kuwi. Kula sing hafal Quran, sing hafal hadis kadang ra iso. Kok kono rapal Quran, rapal hadis kok iso kok ya gumun kok iso. Kok iso kondi Mas. Kok ora nak ngrono. Iku isane kondi. Apa muni goblok, seudon, muni pinter ana dalile to ya. Muni hasud, kula niku wong keren kok hasud wis. Sementing hukum kok amit-amit murid kurang katut ngoten to. Tapi katut ya ora apa-apa. Wong padha goblok. Tapi ra oleh nggone ulumul Quran ra oleh. Dadi Quran iki misale ngendikan falatakul laguma ufen ge jogeman muni uhus ambek wong tuwa. Nak uhus saja haram pomo nek jancuk. Pomo nek kakek ane pomo nek nabuki, pomo nek gugat mbokmu ning pengadilan. Tapa ra oleh. Engko nang kowe oh gugat di pengadilan ra ono ayate itu dilarang sih dilarang hanya bilang uhus. Ya goblok campur gendeng campur ahli neraka campur-campur. Quran itu biasa. Ya misalnya aku nyangoni ponakan atau putu, ponakan aku pilek, ya, nopo, terus apa nih ini? Cung, tak kayak duit 1.000, ojo tuku es ya, mereka ponakan aku pilek.
Barang ponakanku saking goblok, oh sedilaran Pak De tuku es, nak tuku narkoba wae. Yo goblok kok nganti ngono ku jenis sapa ya Allah. Mo alasane mergo kata narkoba ora disebut. Mo es. Sing disebut. Berarti sing haram mo tuku. Nah narkoba ora disebut berarti oleh. Wah, goblok model apa? Mana kulo yo bingung. Kalau Quran enggak bilang haram yo ndak haram. Quran ni sopo? Senago ilmune? Ayo sengaja aku ning kene ayo percaya aku percaya omong dalam hal ini. Ojo basa-basi lho, ojo mawat data benikum. Ayo sama sini. Eh, mesti percaya aku tak percaya kok. Percaya jenengan. Percaya jenengan. Jeneng ngarepku. Mantap ya, Mas. Mantap. Mantap. Semua arep dimantepi wong jenggoten. Modele Mustofa yang meyakinkan. Kesane ra tau guyon jenggoten, koyo wis wong saleh papan atas. Oh ada li masyaallah. Masyaallah apa ora ora saleh. Padahal lho. Sudah jelas mas. Jadi ini gue hukum fakih ini gue selazim. Allah nyebut itu yang umum, umumnya yang ayum potensi kepengen diwayo. Iku kakak ambek nopo adi. Mergo cek podo grese, podo ayu nih. Mulane mukharam buat antas mau benal fakih. Nak wong waras orang mungkin ngerabi baik 70 tahun, bek putu nih umur 20. Mulane rasa diharam nopo. Mergo nak wong waras orang bakal ngakoni, tapi yo mesti haram. Tapi rasa diharam, no waras lah kan? Gimana nak uangnya pilek itu menecong, kita kei duit. Oh jago tuku rokok, misal. Oh jago tuku es. Dari ku ponakane geblek, anakmu geblek, terus tuku narkoba. Bareng nyabu tak kok i, cung lah kok nyabu. Jadi larangannya namung rokok kalian es. Iku geblek apa pinter, apa gendeng? Apa mas? Yo gendeng? Yo goblok. Ngono kok ora ero, iku kan ilmu gampang, ngono kok ora ero bangkune apa-apa. Ngene ngaji usul kok tak ulang nek ade wektu. Tapi kudu paham sing ngene aku. Wes tak ulang lebih lusul. Seminggu kudu paham, gak paham males. Apa ora usah paham ngenteni tak terangno ae. Wah, yo ngel-ngelo kiai. Dadi nak ngaji Quran iku ngaji usulun fikhi, jadi iso analisis makna napa Quran. Ya, usul fikih itu ya sebenarnya ilmu gampang. Ya kayak tadi yang saya terangkan. Wong aku duwe anak pilek, tentu nak ngomong bejo nggih tak kei duwe aja go tuku. Tapi ora kok terus es itu hanya es yang enggak boleh. Narkoba lebih tidak boleh. Mereka aku nyebut es itu konteke pi. Ngono kok ora. Jadi orang disebut itu orang-orang jaminan gak melebu, kemungkinan melebu karena madornya lebih tinggi. Nak huswe haram, jancuk luwe. Nak mangan dunia ini cahayati, mumpai mau mangan nak sak piring rong piring, gitu betul. Iku wae haram, apa mana yang gondol jutaan. Berarti buyute haram. Senajan Al-Quran menyebut yakulu nak ambalal. Coba misalnya ono cahayati, mbok pangan dunia ini mau mangan paling akeh piro atau paling sak piring. Rong piring itu saja haram, apalagi gotong donyane cah malah buyute paham tak maksudnya malah no mafhum awlawiyah nah, jadi Rasul fikih disebut apa mafhum awlawiyah, jadi kalau nabui we haram berarti nyabui lebih haram, pokoknya kalau lebih madorot berarti lebih nak dulur wae dikumpul lo dedine kasih tok wae haram meneh anak mbek ibu apa meneh anak mbek mbah kan lebih gak punya etis kan mboke mbok koloni anake mbok koloni paham tapi Allah dhewe nyebut wa antas mau benal paham ya maksud tapi liyane di buyute haram padha kono-kono bareng tapi yo penting wah anak gak dielingno bahaya kuwi bareng bahaya goblok, bahaya aliran sesat, bahaya faham, pokoknya bahaya itu aku tiba, kuala robin surni alal komil kusiti ayil asinat sengkang maksiat kabeh bi'ityani rijali kelawan nekani wong lanang pas aja apa ngomong nyembadani sopa Allah, Allah doa alu yang dungani nabi sinta nabi lut ya wala maksiat semangkan itu sopa rusuluna sopa
putusan ingkun Ibrahim ingkun mulalami walam ajaib. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimati.